siswa ana ing desa Piyono. Nalika kowe ngadep ngasaring Bapak Saridin, mesti kowe kabeh krungu apa kang didhawuhake karo Bapak Saridin supaya njaga katentreman ana ing desa Miyono. Mula aja nganti nerwake gawe, kudu netepi kewajiban sak mangsa-mangsa ana salah sawijining pawongan. Aja kuwatir, Bapak. Ora kleru. Momo iki menika leres Gusti Patih. Kaping para murid menika leres siswa wonten ing desa Miyono. Nggih, Momo. Dawuh sing gedhi pangapuramu. Upama tekaku gawe tagih teng atimu. Nggih. Ya mung bae. Aku kepengin ketemu kan wong tuamu Saridin. Mula aku njaluk kelawan kowe. Ayo bebarengan kelawan aku. Nyedaki klan wong tuamu. Punten dalam sewu Gusti Patih. Mboten ateges kula menika badhe badal dumateng dawuh panjenengan dumateng kula mboten. Nggih. Nanging menawi tut ing wedal sak menika panjenengan kepengin pinanggih kalih Bapak Saridin kapeksa mboten saged Gusti Patih. Lho. Kok ora bisa kepiye to, eh? Awit ing wedal sak menika Bapak Saridin nembe netepi kewajiban gula wentah sedaya para santri lan siswa wonten ing desa Miyono. Sok sinten kemawon ingkang badhe pinanggih kalih Bapak Saridin mboten dipun keparengaken Gusti Patih. Momo dawuh kula. Ngono ya kena. Nanging kowe kudu bisa milah-milah lan bedakke sapa sing teneka ing Miyono. Kula panggalane kaprajan ing Kabupaten Patih. Arpo kepiye wae kudune ra entuk kowe. Nanging ing wedal sak menika kula sampun nampi dawuh saking Bapak Saridin kapeksa kula nyandhek dumateng panjenengan Gusti Patih. Yen ngono tegaku iki kudu bali. Menika leres. Prajurit, ayo mongso. Si anak ngomok waktu iki dino marang sapa wae kang terdak ing omahmu ora mekenake. Leres Gusti Patih, mregi kula sampun paring dawuh anak-anak kula kaporo ana sak jabaning Miyono. Gus kula tasih mranata bocah-bocah sing dereng ngerti kawruh napa-napa badhe kula kula wetah
kapure mboten kaganggu dene tiyang asanas kula kenjaki anak kula niku wae. Ning sing kudune ora kaya ngono to, Din. Lajeng kados pundi? Ngono ya kena. Ning kudune ora bisa metung, bisa milah-milahake sapa sing temeka ing Minono, eh? Nek sing temeka ing Minono kuwi wong sak lumrahe. Ora bedane kowe. Kowe kena-kena ae mbok balekke. Leres Gusti Patih. Rening anak kula menika mboten nyumurupi menawi Gusti Patih menika nggadhe pangwaos wonten ing Kadipaten Pati sawutuwe. Dianggep kados dening kula lan sampeyan menika menawi mboten dados patih. Lah niki wonten perlu napa kersa? Nggih, Den. Ya ngene ya. Tegaku ing pangarepamu ki mau ora mung tindak nglangi. Nganti aku kekeran talan anakmu mergo aku nampa utusane biyane Kanjeng Bupati Pati kang supaya mirunggan nglawan kowe sawise sing mirunggan iya lan orane gelem ora gelem kowe kudu bebarengan nglawan aku sowan ning Kabupaten Pati. Mbok wigatine aku uga ora mangerteni sing baku kowe lan aku bebarengan sowan ning Pendopo Pati. Gusti Patih, kula nduwa dhateng kersanipun Gusti Patih mboten. Tentu kula nyendikan. Kaya ngono. Rene nggih anak lan bojo kula tasih wonten mriki. Langkung prayogi Gusti Patih, kula aturing rumiyin lapah, kula mangke badhe sumusul wonten ing kadi. Kaya ngono. Tak ugemi lho, Din. Enak nanti kowe gawe-gawe kaya melawan sing wis kelakon, titen ono kowe ya. Iku mangu karo aku. Jeng ngrekno ji. Kakang Sariki, aku wis matur nuwun bungah rasa atiku. Liripun ateges dak maru bocah wong papat wae kok ora padha suraya. Sedaya menika sampun dados kasunyatan. Lila lan lega rasa sing manah. Sinaosa kula menika panjenengan maru dumateng kadang-kadang kula kok Kakang. Ngene ya, diajeng rekno ji. Kados pundi Kakang? Dening aku iki mbok menawa perkara sing wis kapungkur kae isih mampu. Ya sok kala masa aku wis tau ngandhekake ora iso nyimpen barang kang bacin, jalaran batang mono disimpen ana ya tetep mampu. Kula pitados dumateng panjenengan. Mung ngene ya, rening aku iki katimbalan dening Kang Sinuwun. Kanjeng Bupati Pati, mari kedah kula aku kudu lumampah. Nek aku ora enggal-enggal suwane Kadipaten Pati, mengko mendak ana pidana sing luwih jeneng. Menawi to kades mekaten panjenengan badhe tindak pati. Ya ora ana. Lha wis kaya para garwa Kakang. Ya ora ana meneh. Diajeng Rekno Jinali sing nulungi aku ya mungkeng slira mak. Mula ndak tanti, aku derekno ana ing Kadipaten Pati. Menawi to kersa panjenengan kades mekaten kula badhe tindak pati. Sunan Kudus Nak Mas Dipati Tundonegoro. Kula nuhun ing ngendika panjenengan bilih Saridin sampun adek paguron. Mila kula sampun utusan kalian Rekyono Patih nimbali Saridin supados sowan ing Kabupaten Pati. Nak Mas Dipati Tundonegoro. Nggih. Wis pas lan bener kalampun to jeneng sira nimbali si Saridin. Nanging ora dibingung nggih kula nanggapi Rama. Perkara apa? Ingkang panjenengan kersakaken kados pundi hingga kula kedah nimbali Saridin Rama? Ini ya Nak Mas. Nggih. Tak aturi mut nalika pati kaasto Kanjeng Dipati mangononeng. Mergo Saridin kena perkara gawe raja pati.
mateni si Branjung Kapidono gantung sari den Melayu apike kalamun to mengko patih mertoko sumo wis nimbali sari den sira dalem ya enggal midono sari den ya dipidono gantung kaya ngeso dalem nggih menawi ngaten mboten badhe tumpang suh melek anggen kula badhe ngadiling pragas menika Rama Sanes. Saridin, jauh kanjeng. Bener-bener rada mundur, rada mundur. Nggih. Yo mung kuwi. Saridin, dawuh Kanjeng Bupati, mesti kaget kowe tak timbali. Unggahing pendopo Kabupaten Pati. Inggih. Raos sing batos kula kados sinambering gelap wonten menapa kula katimbalan ngersa dalem Kanjeng Bupati Pati. Ento-ento ngambui apa pancen mbok jarak? Babar pindah kula dereng krumaosi kalepatan kula kalih Kanjeng Bupati Pati menika. Nalika Rama ngasta pradhata til ning Pati kowe duwe perkara. Ewondene kowe wani bali sing tanpa lilahku tekse kowe uga nyingkur perkara ing Kabupaten Pati. Nggih. Kula perkaramu mbiyen urung iso wasa pidana. Persanipun Kanjeng Bupati Pati kabeh nalika kowe mateni pemu Branjung kowe luput ditetepi Rama kowe kapidana gantung mula wiwit dina iku uga tak tetepi kowe tak hukum gantung sendika. Woi Kang Sowan Kaji. Lho mertoku sumo nggih. Kowe tak perintah nimbali Saridin kok malah keri iki mampir nanti kowe. Mila saking menika sak samunipun kula pinanggih Kang Saridin. Saridin menika saguh sumaguh sowan wonten ing pidaleman Pati ning kula kedah ngrumuyini lampah Kanjeng Dipati. Iya ya. Ndak apura kaluputanmu. Nggih. Nanging wiwit dina iki ndak tetepi Saridin kapidana gantung. Mula siagake gantungan ing alun-alun. Lho, untuk diberi ini? Gantung. Pasrai paring obo-obo mengejobo Regiono Patih Mertokusumo. Mekaten. Pangirin. Pripun Rama Sunan Kudus? Iki wong tuwa isane iki mung kudu pamrih. Oh nggih. Namung pamanggih panjenengan kok kula betah. Aja nganti kedadian sing wis biyen kapindho maneh. Nggih. Yen gantung Saridin kudu sing dhuwur. Dene kok sing dhuwur. Nggih. Kalo Pati bentodo perso melet ilati Saridin di meletnya bengenah nek Saridin wis kapidana ngono lho. Nggih nggih kula nggih kepareng matur Kanjeng Ibu. Iya Saridin kuwi arep matur apa Saridin? Nggih menawi kula pun gantung nggih sendika mboten badhe nggawa kersanipun Kanjeng Ibu Bupati Pati. Iya. Nanging kula gadah panyuwun. Apa penjalukmu Saridin? Panyuwun kula mboten napa meneh ingkang kula suwun namung Rama Guru Jakbar Sudik kapurih wonten ngajeng piyambak menika. Piye-piye? Nonton kok Rama Sunan Kudus kersanipun wonten ngajeng piyambak betos kula. Den. Kok kowe ngakon-ngakon ning ngarep iki sebabe apa? Angge pisepuh mawon mengke nak mendak mboten semerep nek kula pun gantung. Nek ngarep sasirku ning mburi ya sasirku. Rama Sunan Kudus. Kangge ngawekaning prakais menika panjenengan
Pinten saged ngudaneni pamundhah pun Saridin mboten? Ya ora apa-apa ah, ngono ae. Saged? Disiagano. Galuke ning ngarep dhewe bareng. Pe aku wis tuwek kuwi to. Agih guru kula. Patih merta kesumo. Nggih, ates pundi? Obo-obo diwiwiti. Oh, aten. Prajurit. Jarake. Apa siji teko telu kudu sing banter ning ngarep. Ya. Siaga, eh. Siji. Loro. Telu. Ana wong wadon sing wani nyabarke gantungane Saridin. Cuma entuk kok temen. Sopo pawongan? Kula Retno Jinoli. Retno Jinoli? Kados mekaten nggih. Mongko Retno Jinoli ingkang kula ngertos kadang dalem Kanjeng Sultan Hanyokro Kusumo Metarap. Mboten lepat pangandika panjenengan. Lajeng napa kersa sampean mambengken kula paring pidana kaliyan Saridin? Pangapuntenipun ingkang ageng. Menawi to panjenengan menika badhe ngantuk pidananipun Kakang Saridin. Mangke rumiyin. Monggo panjenengan kula aturi nampi kekancingan menika. Kekancingan? Kados mekaten enjing. Rama Sunan Kudus. Ya mbah nek ngono kuwi aku tenan. Napa kula kedah nampi nawala menika? Ya dipriksani mbok menawa ana kali gaten apa piye apa jalu piye kono. Marang kawula ningsun ing Kasultanan Mataram. Kabeh wae ora ana kang sun piji mlihine para bupati. Ora wenang paring pidana marang Saridin kejaba ingsun. Sing wani midana Saridin tanpa lilah ingsun teges nyingkur marang panguasan ingsun. Ingsun Sultan Agung Hanyokro Kusumo. Ah, mengko dhisik, mengko dhisik. Kula menyaten, kula mboten wonten mo. Iki tenan apa ora? Jajal tak delok ya, sapa ngetirik gawe-gawe. Tapa asmanipun cecok menika. Sing tapa asma sampean dalem Kanjeng Sultan Hanyokro Kusumo nggih nggih. Mongko yen siramu midana Saridin, siramu kapidana. Kapidana ngeso dalem. Ya yo nek ngono aku yo mbok. Pramasonan Jabar Sodi. Pripun, pripun? Iki nek perkara negara Saridin diayomi karo Kanjeng Sultan ning Mentara. Oh nggih, cetha niki mboten cetha. Tatanan agama sing Saridin iso luput. Iki sing ngadepaken aku. Oh, panjenengan monggo, Bu. Dawuh Rama. Iki pati ora ngeso ngadili kowe mergo kowe diayomi ngeso dalem Sultan ning Mentara ya. Nggih. Ning kowe wani adek paguron nganggo jeneng Syekh. Wis Syekh lem tuku kondi. Ya jeng Retno Jinoli. Injih kula kan. Ya layang sak suwek wae aturake Kanjeng Sunanku. Oh ngaten. Mboten ngemongaken wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Tunggal Negara nanging semanten ugi kula kemutan nalika semanten panjenengan peparing dumateng kula. Layang sak suwek kagem Rama Jabar Sutik. Monggo panjenengan kula aturi nampa Rama. Yang kau seh ini kau nganti, sing kena nganggo ki aku seh tajuk Sunan Kudus wi kena. Angge kula seh nggih mboten tuku mawon. Sultan Abu Qorin ing Rum aweh gelar seh marang kawula ing Pati jeneng Saridin ya seh Jangkung. Dadi kowe kok ngrum iki? Nggih. Kanjeng nama Dipati? Kim aku sampe tolo tinggal Kudus ya lali ana kawi gaten ya tak tinggal ya tak bali ning Kudus aku. Lho, Rama, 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 Rama. Rama Sunan Kudus. Jabar Sotik. Weh, lara karu-karuan nek kaya ngene iki. Pati mertuaku semua. Lha iki piye Rama Jabar Sotik kok malah tinggal sih. Kanjeng Adipati. Sanjeng Ratu Retno Jinoli. Injih kula kanjeng. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Awit.
Gusti. Sempinten adreng panggalih panjenengan. Badhe midana dumateng Kakang Saridin. Eh, berjuyut. Berjuyut. Ayo diluari. Luari. Luari sing gedung. Sampun papar ta cukup. Saridin. Sedaya kalau sampun kuanggep wonten kerampungan sak menika monggo kula aturi kondur lan kowe Saridin kowe tak aturi bali ana ing desamu gandeng saiki orang ngira nek kowe dadi IP dalem Kanjeng Sultan Hayam Kusuma nggih kepareng matur ya ya sami ya kepareng Kanjeng monggo monggo Kanjeng monggo Kakang Kartoko Sumo mari jauh wiwit dina iki aku dawuh ana ing Kabupaten Pati sawetara tentreme ndak pasake marang dhewe ndase mbok elokno sapa ngono. Dadi komplit iku kowe karo aku de kewajiban. Heeh. Katote momok. Lho iya. Lah iya, kewajiban ki dhisik mula kuwi. Esuk wanti wayahe momok golek awake dhewe. Heeh. Nek ora ana mundhak ra prayoga. Lho iya. Kok sing ditutuh sapa ra ya? Dadi sapa awake dhewe? Lah awake dhewe. Ayo, sing saka Panti Kudus tajak sowan ning Pati. Lho wis ra kurang-kurang lek goleke cara supaya Saridin iki dihukum bendang mati saka karepku. Lho kok ya ana sing nyelametno ae kok. Ning ngene, sip trangkil. Iki kejaba kowe tak jak kowe mang menggok ana ing warung kopi kana to. Nggih. Kowe mung tak kon nyakup wujute barang kuwi ora kena takon ape kanggo apa ora perlu kowe takon. Nggih. Nek tak butuhno kowe sing sanggit karepku ya. Ngaten ngaten iki. Iki ngene ya. Iki aku ora nuli kondur ning Panti Kudus. Saridin mesti kondur ning Miyono ape tak cegat ning dalan. Oh. Tak goleki salahe supaya entuk cara. Oh, karo diwangi mikir ya. Nek salah liyane pun gampil to kok. Iya. Eh Saridin. Sunan kados. Kowe rak ya ngakoni to yen aku ki gurumu to? Nggih, dados kula kok selak mboten. Merga kowe pinter mbiyen ngajem ning Panti Kudus, ya to. Aku ya percaya yen kowe muridku sing pinter. Nggih, kejawi Kakang Trangkil sesarengan mondok wonten ning pesantren Kudus. Ah, ngene ya, Den. Nggih. Aku ki wong tuwa, ya gurumu ning aku ki duwe kawruh sing aku durung bisa ngudari.
Lajeng menapa menika? Aku buka kitab ki ora ana, ayate ya ora cetha. Lah sing pengen tak takokke rak ngene. Lho ngeten lho, nek wonten kitab mboten wonten, wonten ayatipun mboten wonten, mboten usah dipun upadi. Lah iki aku perlu ngerti bab siji iki. Napa? Sing kawruh sing durung bisa tak udari. Sing tak karepke pati kuwi darbeke sapa, urip sing duwe sapa. Iki neng kita tak goleki ora ana iki. Oh niku waone mboten namo tajeng pun tulis menika. Sing tak karepno. Nggih, lha ingkang pun pikajengaken. Pejah lan gesangipun titah wonten alam dunya, sedaya mboten darbeni namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi pati kuwi sing duwe mung Gusti Allah, ngono ya. Dadi yen urip sing duwe sapa? Nggih kula. Dadi urip sing duwe manungsa yen pati sing kuwasa. Nggih. Upamane den iki tak takon aku. Nggih. Takon tak kena to? Nggih. Mbok menawa kawruh padha karo aku, ya. Nggih, upami wonten kirangipun wong kula. Nah, iki babakan pati. Nggih. Nek enek manungsa. Ya, manungsa mangan bubur gamping. Wis sing lumrah mati apa ora? Sing lumrah menika pejah, mati ya. Gusti Allah sampun paring. Nah, Gusti Allah mboten maringaken kawula menika pejah, nggih mboten pejah wong menika pangwasanipun Allah Subhanahu wa taala. Dadi kalau untuk Gusti durung maringake menungsa iku mau mati, senajan mangan bubur gamping ora mati ya? Mboten. Kotip trangkil, memang ratakan gowo gamping, ngeliat ha, kaya jepuk. Den, iki gamping. Iki upama mbok pangan. Nggih. Nek pancen kowe durung wayahe mati ora mati ya. Dereng. Jajal pangan, Den. Nggih. Nah, Den. Lara mesti, lara wetengmu mesti. Nggih. Alhamdulillah. Pening Gusti Allah dereng ngersakaken kula pejah. Mboten menapa-menapa, Mas. Jadi, kau gak mati? Betul. Gak mati kita. Lu, kayak orang nawang tulung-tulung. Lu, sopo kayak? Sopo kayak? Sopo kayak? Orang pecah. Sopo kayak? Tulung-tulung apa? Sendo, iki apa amdo? Iki putuane kula. Iki putuan. Iki meng nang kali kono. Nggih, kelelatan kali mriku. Iki bocah iki kelap. Nggih. Kok wis biru kaya ngono nek rumah saku wis mati iki. Sari Den. Dawuh. Bocah iki kelelep ya? Nggih. Kamangka wis biru kaya ngono upama dipakani gamping kuwi kira-kira urip apa mati, Den? Mesti mati ya? Menawi Gusti Allah dereng marangaken pajah, bocah menika nggih saged waras malih. Jajal dulang Den, aku tak roh Den. Lho. Ya putuku. Wah, percaya sik ki aku Den. Percaya ning kowe kudu eling ya. Kowe iso ngene iki mergo aku. Mergo aku ki gurumu ya mergo aku sing marahi ngaji kowe biyen. Mbak Rondo. Iki mang putumu adus ning kali kono ya? Nggih. Nganti kelelep. Nek ora anakmu to iki putumu to? Kanggo pangeling-eling ya, Nduk. Kali sing kanggo kelep putumu kae muga-muga kena diarani kali putu. Robo sunah. Sampun paring dawuh yen putunipun simbok randha pejah wonten kali menika katelak kali putu.
Iya. Kula nggih ajeng nderek maringi petilasan menika. Wah ya apa petilasan karo si kali wujudnya kali putu iki mau reneng kali putu meneka kangge klelep putunipun Mbok Rono meneka sampun pejah reneng kula dulang jenang gamping saged waluya temaing jati malih tekes meneka saged waras nggih namung mangke sak kiwa tengening kali putu niki cara warek kanggo mangan kanggo sugih kanggo dalan pangane wong sak kiwa tengening kali putu namung bagi dodol jenang dadi besok dadi bakul jenang ini ya deh gandeng kali putu ki laladan kudus besok ya katelah jenang kudus sahabat taro kono jak mulai putum ya jak mulai ya kono ayo hati-hati nih beruang aja jero-jero putunya dijogo kono-kono dar jenang monggo. Ya aja melu mangan gampeng kowe. Ngene ya. Mbeng ngene Gusti Allah mboten paring nggih mboten pas. Ngene ya Saridin. Siki aku wis percaya nganggo banget. Babakan pati lan pesti ku mau ya. Siki tak takon meneh. Upama ana menungso menek klopo sing dhuwur kae. Ya, klopo dhuwur kae ya. Sing sak ngisore wit kae ana klopo sing dhuwur banget. Upama kowe menek kelopo kae ya Din. Nggih. Menek kelopo nak wis tekan dhuwur kowe njungkir siram ning isor. Kuwi kira-kira mati apa ora Din? Menawi Gusti Allah dereng ngersaken nggih mboten pejah. Dadi nek Gusti Allah urung ngersakno kowe mati, senajan kowe njungkir kok kelopo ya ora mati. Mboten. Menek Din, jajal Din. Nggih, kepareng nyuwun pamit. Mendhuwur meneh, Din. Nggih, sapa-sapa. Sage kirang-kirang dhuwur meneh. Nggih, kula niki pun teng janur niki, pun goleki janur. Kula ampun. Wonten papah nginggil piyambak. Nek kowe wis tekan dhuwur ngono kuwi, ya? Nggih. Kowe kudune sing isih kulon kuwi. Seki aku njaluk ya Din. Nggih. Wis tekan dhuwur, kuwi njungkir mengisor siram kena watu ki Din. Iki nggih. Yo, nggih. Mati. Blok kon dhuwur klopo sirahe nggon ngisor mesti matine. Ya mutek to niku nek mesti mati. Nah, mesti wis mati. Mati ya Den ya Den. Loh, kok sik kuntek-kuntek? Nggih, tasih. Gesang Rama Sunan. Isih urip iki Prangkil. Isih urip. Wah. Hari Den bener bener sak. Percaya sik iki aku. Percaya, percaya. Yen kowe murid Sunan Kudus. Nek ngono saiki aku kandel banget kapitayanmu yen kowe pancen pitaya yen pati ku sing gawe Gusti Allah. Nggih. Saiki ngene ya Den aku tak takon maneh ya. Lho. Kowe ngakoni yen aku gurumu? Nggih, guru kula. Sunan Kudus gurumu? Nggih. Saridin murid? Nggih. Lah nek iki upama guru njaluk karo murid. Kamangka murid duwe kuwi diwenehi apa ora Den? Sampun wajibipun menawi wonten tiang sepuh nyuwun dhateng anak. Menawi anak menika gadah pun paringaken. Nggih wonten pangunan-unan jare nak anak polah mono bapa kepradah, lamun bola bapa polah anak kedah jumangkah. Oh ngono. Rama Sunan Kudus badhe nyuwun lamun wonten kula aturaken. Ngono ya, janji ya. Nek gurune njaluk karo murid, kamangka murid kuwi duwe kudu diwenehke ya. Oh nggih. Hari Den, setane aku njaluk kowe mati. La ilaha illallah.
ilallah Muhammad. Nah, iki janjimu lho ya. Kamu kok kowe duwe aku njaluk kudu mbok enehi. Aku njaluk patimu saiki. Rama Sunan. Godhong tela kemawon sakit ndamel marme tiyang alih. Menawi Rama Sunan nyuwun dateng pejah kula. Kene napa kula silak badhe kula aturaken. Ah, yo tak andani. La haula wala quwata illa billahil aliyyil alim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ri Faridin wis gak ana keteke. Ora ketine. Ha jaluk patine. Sing ngene kene trangkil. Aja ngonti wong padha ngerti yen aku sing duwe karep kaya ngene iki. Sapa terus ayo bali pati kudu ayo. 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 Muhammad Rasulullah. Lho neng apa kok datang kene kabeh? Kakang sampean malu temen jati, Kakang. Kanjeng Sunan. Bapak wajeng ngrekno jenali sakjato nang kaya. Rama Sunan, Rama Sunan. Saridin, nggih. Karepmu kuwi bener munggo ing kowe. Nanging luput tumraping kulawargamu, anak lan bojimu. Aku ngerti. Gawe leganing liyan, gawe seneng liyan kuwi kelebu ibadah. Nanging lekasmu sing kaya-kaya ngono kuwi, gawe ora seneng ing kulawargamu, anak lan bojomu. Ki lajeng kados pundi guru sejati Syekh Maloyo? Ini ya. Kula namung badhe nglegani dhateng rekesanipun. Aku ngerti sing mbok karepe. Nggih. Karepmu nglegani apa sing dadi kersaning gurumu Si Japar Sutik Sunan Kudus. Nggih. Sarine. Cikula kan. Erna Jinoli. Cikula Jinoli. Rokayati apa dening Rokayatun? Cikula. Saiki aku ngersake kowe-kowe kabeh tumula bali ning Miyono. Bojomu bakal tak kandhi ana ing Kudus saka karsaku dimendhangake ana karampungane perkara ning Jabar Sutik lan bojomu Sisariti. Iya, iya. Iya. Sing ati-ati lah kanjeng ratu. Yes, Lord.
kawan kelawan si Jafar Sudik, saya kira yuk derekno aku angkutan kemulan Jafar Sudik. Kesanipun Romo Sunatan, monggo kula derek aku. Kodep Trangkil apa dene para patayat ing panti kudus. Ngerteno no ya Kotep. Sakwuse Saridin wis kelakon mati, rumangsaku ki aku wundu wingi bengi kae. Ana Saridin cacah 1000 padha nggo pedhang. Rumangsaku ki aku malah wis 3 dina iki ora iso turu. Kaya mau bengi tengah wengi aku sholat tahajud. Lagi gelar sujadah wae. Rumangsaku Saridin ngetongi kepalan karo aku. Rasane kok lungkrah banget iki aku. Diperingkeli aku. Ojo. Di aku ojo seru-seru ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyuwun sewu menapa leres menika Kanjeng Sunan Kali. Mapan ora luput leh munyawang yen sing teko ning pangarepanmu Sunan Kalijaga. Wonten kawigatosan ngantos Kanjeng Sunan Kali rawuh wonten ing Panti Kudus. Sayekti pancen ana kawigaten tumraping kewelan aku. Menawi kawigaten kalian pun kula pun Sunan Kudus kono ya nduk padha nyingkreh kono ya kono padha nyingkreh Kotip Trangkil tak parengke ning kono. Oh nggih. Kono. Ngene ya Jafar Sudik. Nggih. Perlu kang sepisan pancen sengaja aku tilik karo keslametanmu. Nggih matur suwun. Jadi mentas wae aku kru kabar yen kowe lagi gerah. Tigang dinten menika lho Kanjeng Sunan Kali rasanipun kula mboten saged tanep menawi ngersakaken wonten ing tilam pagulingan kang wonten amung kudu nglindur mawon. Lah saiki wis ana sudane apa durung? Nggih dereng, dereng. Ngene ya Jafar Sudik. Ije, Kanjeng Sunan Kali. Ing sajroning kowe lagi nampa coba. Yo digedhekke leh prihatin. Nggih, ditrima kanthi sanes. Kita dawuhipun Rama Sunan Kali. Aja nganti kendhat nggonmu meminta marang Sih Kamurahning Gusti supaya lelaramu ndangake mari. Ngestoaken dawuhipun Rama Sunan Kali. Ngene. Jafar Sudik. Ije. Bab sing wigati sing pari kudu tak wenehke kelawan kowe. Padane kene wis napa Kanjeng Sunan Kali? Jane mono kowe wis kru kabar apa durung? Perkawis napa menika? Yen Saridin ing wektu iki dina wis tumeka pati. Tersane ya. Wong tiyang urip nggih gelem mati. Milimrah kados kula sampeyan nggih gelem nggih gelem mati. Iki kesanipun. Ora ngono Sar. Jabar Sedek. Nggih. Sing kudune kowe tak wene kabar. Sing kena denarani kabar lali kudune rak kaget. Lah kok tak sawang malah ketok le seneng atimu sawi sing kowe tak wene kabar yen Saridin ing wektu iki dina wis tumeka pati. Ya mung emane. Pati ning Saridin kuwi ora mergo lara sing banter. Madal saka sawereng tetombo. Sing temahan tumeka pati. Ning muga ndadekno kawruhmu ya. Nggih. Satemene pati ning Saridin kuwi dikaniaya dening liyan. Patine dijaluk dening pawongan. Nyuwun sewu nggih Kanjeng Sunan Kali.
nek kula dereng nate kepanggih kejawi nalika sowan wonten ing Kadipaten Pati rikala rumiyin. Ngejeng pas menawi saritin menika dipun ajab sedanipun dhateng kula munggah kula ra boten tiyang sae. Niku tiyang elek mboten. Wis suwe banget ya. Kowe ora sapa jegong, ora sapa temen kelawan Susaritin. Oh, tanu, awet saking Pati. Ini ya. Jabar Sudik. Sapati ning Saritin. Wis sing rumangsa kelangan ora mung kula wargane. Anak lan bojone apa dening aku. Ning uga ana sawijining pawongan sing banget kelangan. Sinten niku? Tak dongengi lakon ya. Nggih. Lelakon 30 tahun suwene ngepasi Sunan Muria tindakan siar agama tumuju desa ngadesa garwaning Sunan Muria ya sujinah sedulurmu sujinah adine kula nika nggih ana ing dalem kae jinan delalah ana rawuhe panjenenganing Rama Sunan Bonang. Ono kedadian apa? Ono ing Kasunan Muria. Allahu alam. Namung pening Gusti Allah sing pirsa. Sawi sing Sunan Muria bali nggone tindakan siar agama, sakala kaget. Disawang bojone Susujinah katon meteng kang wis lek ing punang jabang bali ing kamangka nalika ditinggal lunga tindakan kuwi Susujinah kuwi ora meteng. Banjur Sunan Muria tuwuh cubriyane ngeyakinake yen garwane Susujinah wis ilang kasetyane. Awet saka banter murinane Sunan Muria temahan Susujinah nulungane saka ing pang Kasunanan Muria. Tekan pinggiring kali ndelalah ngelailahke. Sawi sing nglairake mergo saka bebek lan sengkele sarta saka isine si Susujinah mau satemah bayi ditinggal ana ing pinggir kali Susujinah njegur kali katut ilining banyu temahan kumeka pati ndelalah ing alam semono ngepasi aku kuwi leledang anake Susujinah tak slametke terus tak gawa lunga ana ing dedan aku ketemu kelawan wong wadon sing lagi nyenyuwun supaya duwe anak lanang sing jeneng Nyai Ageng Kelingan. Nggih, terus lah temahan mergo saka welasku si ponang jabang bayi ki mau tak wenehke kelawan Nyai Ageng Kelingan. Cetane Nyai Ageng Kelingan kuwi ya Sariden kuwi. Yo menawi kuwi Sariden apa kan. Saridin menika taksih purunan kula kanjeng Sunan kali. Monggo. Kula ati Saridin iki isih urip alhamdulillah. Alhamdulillah Saridin. Sing gedhe pangapuramu ya Saridin. Nggih, wonten napa, Rama? Mundhak dina. Saya ora kuat aku ngrasake laraku. Nggih pun kiyat-kiyat. Ya sing gedhe pangapuramu lakon sing wis kawuri ya Saridin. Sambut. Dipun kiyat-kiyataken Saridin Rama Sunan. Aku mekas marang kowe ya. Nggih. Panti kudus sakwutuhe tak pasrahke karo kowe Saridin. Nggih. Mongen saking santri kudus saking lukute wong tuwa marang seneng sira aweo pangapura. Mergo tenane isih ponak aku dhewe anake adikku Susujinah. Nggih mugi-mugi Allah subhanahu wa taala. Aku ngersake maringi pangapunten sedaya kalapatanipun Rama Sunan. Aku ngersake sare aku. Saridin aku ngersake sare. Nggih nggih nggih. La ilaha illallah. Sekecaken Rama. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Rama Sunan. Rama Sunan. Wah.
Kok dia kayak gak kenong. Saritin dawuh Rama Sunan. Jaluk pangapura. Mugi-mugi kusah paring pangapunten sedaya kalapan itu Rama. Jaluk pangapura. Iki aku jaluk pangapura. La ilaha illallah Muhammad Rasul. Rama Sunan. Rama Sunan. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rama Sunan. Sampun matur sampun sinten. Yeah. Ya mong muga-muga wae salah paring kawulan sepiro karupan iki Pak. Bisa itu dalam kang padang matu kang Gusti Allah Ta'ala paring pangapura sekabeh keluputane Rama Sunan. Mekaten mekaten. Dening miwiti aku isih nom nganti sprene nggone ngarep iki mangsa pati ku jalaran durung padha. Dening Rama Sunan Kudus wis kapundhut ngeso dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya entuk dalan kang padhang margo kang jembar. Bumi kang suka toyo kang suci entuk iman kang langgeng di ngapura dosane dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo padha dadi ruti monggo aja ngati para santri. Menapa ingkang panjenengan raosaken kakang? Kakang Saritin, nojinali, kuenai mama, irong ayam pun, irong ayam. Saya sudah serangin di penpangati. Udah saya sudah, enggak udah saya. Kakang Saritin, istri monggo kula aturi mapan ing Kabupaten Pati supados mangke dipun usadani wonten ing panti sada Kakang Sariti. Kanggo Retno Jinoli wis pundi wis lan jalipun Kakang Sariti sedaya keluarga wonten ing Miyono kula sami menika kanggo Retno Jinoli ampun menggali ingin wong ingin buten prayogi sedaya saka guru wonten ing Miyono sampun tepuk gelar anggenipun upati kuwi kutha Sroya musadani gerahipun Kakang Saritin kok ampun dipenggali ingin sami nyatane kula Kanjeng Bupati Pati Kakang Saritin. Sepinten kalepatan kula dan sampun mugia paring pangapura. Saya dangu yang gesang menika badhe kelampahi pejah. Ini kowe mama ratu. Kajeng Retno Jinoli. Ya jaka awal teges wong mati mono. Asine mah mulo ya urip. Dari wis ana panganan ora. Wong urip bakal mati. Sampun ngendi kowe kang ngadus mekaten. Kanjeng Sultan Anyokrokusumo. Nggih kados pundi Kang? Sampun suro-suro anggenipun pangandikan. Kanjeng Bupati Pati. Nggih. Pripun Kakang Saritin? Agen kula sakit menika mboten saya. Saya suci nang kaporo. Kakang Saritin. Menika wonten kalepengipun pendhak menika 13 sasi. Nggih. Pun pendak
ngantos 100 dino boten sudo. Ngantos 80 dino nggih boten wonten sudanipun. Ngantos 7 dino, 3 dino niki boten sudo. Nggih, namung kula maring dhateng Kanjeng Sultan Hanyokrokusumo. Pripun Kakang Saridin? Kanjeng Bupati Pak. Nggih, nggih, nggih. Pripun, pripun? Bae mama. Mbak Nemo. Kowe diajarno jenenge. Kakang. Lamun kowe besok tak tinggalake, aja nganti padha sulaya, lan padha maoma. Senajan kok tak masu. Sampun ngene kowe ngatas mekaten to Kakang. Lutan saya setia. Ya mong, ngomong sih nauso penjendengan. Lan mama Hasan Aji ya timong saya ngapai aja nganti pada kereta. Cipu wekang gaji gaji. Kanjeng Sultan nanya prokosu. Kanjeng Bupati Pati. Eh, ripon gak akan cari din. Ulo tidak tahu aja nganti pun anak lan bojo pula. Ampun kuatos. Ampun kuatos. Mangke kula ingin tanggung jawab. Ini wonten ing miyono. Kula pasaken dateng anak kula pun mama kalian bojo kula Sarini. Dening anak kula Hasan Aji sampun mukti wonten ing Palembang. Anak kula Hasan Kusori sampun wonten ing Cirebon. Ya mengene lho. Mbok e mama. Oke. Diajak ngrepno Jinoli. Kakang. Kanjeng Sultan Hanyokrokusumo. Nggih, Kakang Saridin. Kanjeng Bupati Pak. Nggih, pripun, pripun? Menawi kula sampun wangsul dhateng Kasidan Jatis lan Sota Lemana. Kula malih. Nggih. Kepo ingkang wonten padukan randhah menika kangge pragatan atur Sota. Naten kula ngestuaken Kakang Saridin menapa mboten kepareng kula boyong wonten ing Kasultanan Mataram Kakang Saridin badhe kula padosaken usada kados pundi Kakang Saridin sampun sampun mboten wonten usada kangge kula sampun ditewanci kula kedah sowan wonten ngersa dalem Allah mboten wonten tempo lan mboten wonten saos kelimah kula badhe nyuwun kok e momo werna jinali momo Hasan Aji Kanjeng Sultan Kanjeng Adipati kula nyuwun pamit petus lan ngersa dalem Allah Kakang Kanjeng Ratu Majinoli Kanjeng Sultan Tidak tepuk Sabri pun Kakang Saridin Sedo Sampun mitungkas Kebu miko Kangge pragatan Oke Milo Ampun ngantos ing manggenipun Kakang Saridin cuwing penggalih nggih. Lajeng kebunipun mapanipun wonten pundi Kanjeng Sultan? Bayu Sarini, Mama. Kebune mapane menyang ndi? Kebune mapane ndi? Ya nek ngono. Ayo bagi-bagi. Ayo disikok ya. Kebune, kebune kene wis dadi pitungasing Bapak. Kene-kene. Kakang Saridin yen wis kapundhut dening ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala kanggo tuntutane si kebuki kudu diperagake kono tindake ayo tindake tindake ya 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 tindake tindake wong areng
Lataran kana. Kanjeng Sultan. Nggih. Kanjeng Sultan. Apa? Malah para menika mboten kuwi percaya kawontenipun masa menika Kanjeng. Dadi wujude kaya ngono ki ora tumomo. Gone iki meragas karo wis kebo. Gombleh kebo ora tedas, ora tedas ngono apa? Weh, lha mbah. Elok temen Yai Bupati. Apa ana liyane? Bagaimana menika? Atau biasanipun saben kebo kula beling pecah. Yai Bupati, apa kula kira-kira kowe ndi pusaka? Nggih, kanggo meragas kebo. Pusaka ku iki kinaro meragas kebo kae lho. Oh, ngoten. Ayo tindake. Iki dadi modern ya ora mesisan. Allah. Iki pengameng-ameng ing Kabupaten Pati kok gombleh kebo kok ya ora pedas. Aneh-aneh banget iki. Pripun iki Kanjeng Sultan? Mboten kedados menapa Kanjeng Sultan. Anu e mok. Moden mbleh kebo ya ora pedas. Lho iki pusaka ing Kabupaten Pati nggo meragat kebo ya ora iso tumomo kok iki terus piye, Mak? Monggo welinge bapakmu sing nggo belian kebo. Terus piye iki? Punten teh lem sewu Kanjeng Sultan. Kados pundi? Bayu Sarini. Kula kemut. Nggih. Kemutan perkawis menapa? Kula semanten sak derekipun bapak kula semukinipun pecah. Nggih. Titip dhateng kula wujudipun peso. Singklat. Nggih. Peso. Nggih. Eh, lah menika kangge napa? Sakderipun Ki Ageng Keringan sedo titip peso kalian jenengan. Leres. Kangge sembli wujudipun sembilan kula. Oh, ngaten. Nggih. Menawi kesanipun Mbak Yusari ini kados ngaten nggih. Pundi? Sing latipun utawi pesonipun kangge meragas cekebo kula wau. Bapak. Topi. Le, saiki kuwi iso cerangan meneh. Mergo bapakmu wis suwan ana ngersaning Gusti. Niki pri? Meniko wujudipun peso Kanjeng Sultan. Iki sing kewajiban kowe, Din. Iki tampan ana wujuding singlat utawa peso kanggo meragas cikebo. Ayo tindake. Anane ya kuwi. Del. Depae barang kawak nih kok. Lho sing landhep kok mboten. Wis ayo tindake. Wis kana jajal. Belah nganggo peso iki. Iki lagi malah ora selangi pun kan iki. Kok maturke kados sesan sik. Aku tak takon kowe. Iki apa wis bisa kelakon nggonmu meragas si kebo? Hm? Padha wae. Sembadan Kanjeng ngene iki malah keporo lulangipun iki kan samro kanthi. Wis bisa tumomo keporo lulang iki. Bocos kene tanganku iki. Inggih, inggih. Ya ya ya. Kene. Siklate kene. Monggo. Yai Bupati Pati Kanjeng Sultan lan para keluarga ana ing miyono ya ora aneh yen kalenggan iki atasi sing kebolandoh kae pusaka pati wae ora bisa ngentasi gawe mung kegawa saka wujuding singklat ya peso. Peso iki aran peso beganjing. Nggih, nggih. Iso tumomo ndrigas anane si kebulando. Lah, iki Kang Sliro pinangka cagaing negara saka guru ana ing Kabupaten Pati. Iki keluarga kanggo pengeling-eling, ya. Nggih, nggih, nggih. Wujuding kebulando sing saiki ditigas kelawan wujute singklat beganjing. Sok sapa wae
besok sing kedunungan lulang landoh iya apa meneh kok lulangi wulune wae ora bakal tumomo sekabeng pusaka saka wae sok sapa wae sing kedunungan lulang landoh lan kedunungan wulune lundang landoh wae ora bisa ke taman pusaka. Oh, dados kangge pentingan pusaka. Ya, titikane sinten kewalenge ketundukan landoh ketang wulune. Iya. Gambar landhep mawon boten ketemu. Pusaka ndi wae ora bakal tumomo. Nggih, nggih. Ning kabeh mono ya ana apese. Apese pripun? Apesing sok sapa wae sing kemulan. Lulange kebulan doh Kakang Saridin ya Kakang Sejang. Najan kemulan no. Krubut ora ketok paribasane. Ning bisa apes. Kena dayane kasiate singkat beganjing. Ya. Iki sing kanggo nek patulah apese saka peso beganjing lawu. Lah, kula tinggal lenggan iki padha dadi pasesen aku bakal kondo karo Kyai Bupati ing Pati keluarga ana ing Miyono. Nggih, nggih, pripun, pripun. Kalenggan iki ayo kita memuji ngersaning Gusti teng akarya jagat ya Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga arwahe Kakang Sejangkung ya Kakang Saridin bisa tinampa dening Gusti Allah Subhanahu wa taala sing maune ning donya kuwi duwe kaluputan jujubu muga-muga diwenehi pangapura ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula kabeh keluarga ana ing Miyono lan Kyai Adipati-pati ing kalenggan iki wis ana kerampungan, ya. Nggih, nggih. Aku bakal kandha marang Kang Slira ing kalenggan iki ulang kebulandoh bakal tak simpen utawa tak boyong ana ing Kasultanan Mataram.